Witing tersno jalaran soko kulino, sing arane tumbuh beni-beni cinta. Jalaran sering ketemu ning waktu saben dina. Lah ning kono timbul rasa rindu kangen karo kekasih. Wong ayu, sampai kapan kakang rasakaken kelangan kelingan? Arep sampai kapan kakang rasakaken kaya wong dipupu bayu? Orang duweni sejen ning rasane karo wong wadon liyan, nanging cukup senok sing dadi damba ane kakang. Pada sing dirakak rasakan kula kang mas, tetep kangen kekasih sing adoh ditanggonan, sing dirasa kelangan, sing dirasa bliko lumangan, cuma kangen ning sampean. Pada wong ayu spesial kangge masyarakat Blangkolan sekitare. Hormati maning kangge Mimi aja sekeluarga. Sareng kangge Bapak Ibang ini keding, Bapak Ilusi. Sing dirasa kula mangkenen kene wae. Bengi blibi saturu mangan liko lumangan, cuma kangen kekasih. Udan gerimis ning tengah wengi, rintik udan kang melu nyaksini. Baturi sing lagi sedih, kula lagi kangen ning kekasih. Orang ketinggalan maning kangge bos limbai kedi, beli sabar pengen ketemu karo kakang, suun banget rindu. Yen wis kelingan sampean kelalen turu, buka kelalen mangan. Spesial kang gising lagi monitoring aja di kang gobo sapa baik ini wa. Anggo sing duwe limbah balap, sing duwe limbah bawa pina ke sedulur kula dewi. Rasa pripun sing arane lagu kadang-kadang ngungkapaken perasaan wong lalang lan uba wong wadon. Mungkin wis takdire kini lagu nih kaya mas ya. Pada baik karo perasaan bos rotal sing lagi kangen, sing lagi rindu karo kekasih senok. Kayang kini teman rasane wong lagi demen. Ora salah lawan bengi selalu kebayang. Ning wong ganteng pulang rasa penasaran. Kadang-kadang ora salah apa sing dirasakaken wong wadon pada baik karo kula wong lanang. Contone bapane Yayang gini gini. Kang kula plik kuat kaya wong lagi dikemas. Awan bengi selalu sesambat ning sampean
sing gawe kula kedanan. Oh, anak tamu wong ayu, anak tamu lempuyang kembange kuning mama yayang sayang. Kian kakang mimi ayang kulane pengen kesanding mimi ayang. Mimi ayang matur kesuwun bapak yayang. Mimi ayang sining Taiwan, mimi ayang sining Taiwan sayang. Beli sabar pengen ketemu mama yayang karo kakak sun banget rindu yen wis kelingan sampean kelalen turu Mas Depri yeah. Berarti kayak mama yayang karo papa yayang sedot yen wis sing arane rindu teka iya. Laksana sembiliring angin ning wayah bengi nusuk ning sela-sela dinding hati iku ora bakal bisa ngingkari perasaan. Bener gini ya mas ya, apa maning lagi adu-aduan mengkono papa yayang sing paling eman sedulur lanang. Ala apa rupane kang sabang-sabang ledak romo kakak. Mama yayang, mama yayang, mama yayang sini Taiwan. Kayang kinen teman mama yayang rasane wong lagi demen. Awan bengi selalu kebayang mama yayang ning wong ganteng kulang rasa penasaran mama yayang. Ala toba kanggo mama yayang minangka sing paling eman sing anane Taiwan angrota kang kula plikuan kaya wong lagi dikemat awan bengi selalu sesambat ning sampean sing gawe kula kedanan lempuyang kembange kuning karo kakang kulane pengen kesanding mama Ijihan Agus Pandawa Deni sing lagi monitoring lo kita parfum ajak lalu dan grimis ning tengah bengi terus rintik udan kang melu nyakseni baturi ati sing sedih kula lagi kangen ning kekasih papa yaya gua papa yayang sereng mama yayang ikeding sining Taiwan mungkung kane bos ura bengikian lagi disakseka kening wong sejagat buana wong ayu nganan mas batur sing lagi streaming kang belum nyakseni Agus Pandawa Agus Pandawa bos rotal bos rotal ayah galen ayah galen nok kita parfum bayi ta parfum saya kabiane uga mama yayang mamai roro sing ananing mamai Taiwan roro. Lan kanggo sing dia puput olsok pinaka bature gula wong ayu kayak kinen temen mas Depri yeah. Rasa newo lagi demen pada senok awan bengi selalu keningan ning sampean sing gawe kula kedanan senok bulan apa sih diucapakan ning senok marang pribadi ning ingsun uga kakang pada bayi ngerasa kaken iya nih anak mas iya wong ayu kang kula plikuan ya. Kaya wong lagi dikemat awan bengi selalu sesambat ya. Ning sampean sing gawe kula kedanan mas Depri lempuyang kembange kuning terus karo kakang kulane pengen kesan
kaya mama yayang karo bapane yayang. Percaya kini mama yayang ya. Sini Taiwan. Dalan-dalan rokok maning dalan. Udan grimis ning tengah solitang ni mama yayang. Rintik udan terus baturi ati sing sedih. Oh ya yeah. Kula lagi kangen ing kekasih. Kanggo mama yayang sing ana ning Taiwan, sareng kage papa hajat ing keding, mas pengantin papa nganti, papa asli ibu cari beli sabar pengen ket. Oh ya pasti pengen ketemu Senok. Karo kakak suun banget rindu. Yen wis kelingan sampeyan kelalen turu. Oh gak kelalen banget. Kan gue papa yang mama yayang matur kesuwun sangat minangka sedulur kula dhewek sining ana ning Taiwan matur kesuwun. Oh. Ribut.